saiki pesen wayang ning WA-ne panggung wayang iki gampang banget iki lho. Iki WA-ne panggung wayang to iki. Nah, sing urung nyimpen disimpen sik, sing wis nyimpen garek dicek wae buka. Nah, iki profil utawa iki gambar iki anune iki. Iki toko. Ah, toko sing ning WA. Gampang tudul kuwi mutok ning nggon kamu tok. Nah, terus lihat semua. Iki katalog utawa album utawa etalase padha wae lah. Nah, saiki wis metu. Wah, enak banget. Kamu nek sing didudul profile, nek sing didudul nggon gambar toko mau piye? Iki ya, gambar toko ya, pencet klik langsung padha wae iki lho. Ya. Sami mawon. Niki harga di bawah 350.000. Nek iki wis komplit banget, Bolo. Nah, iki nunggu sinyal sik. Nah, iki saka 350.000 album A, 350.000 album B. Komplit banget 210.000 album C. Wah, iki lho. Saiki wis gampang banget. Lah iki mengko nek enek sing payu langsung dihapus. Dadine update terus di sini. Lho, wayang gede-gede ning ngene iki mung 210.000 iki sing album A. Nek sing album A kan setiap album isine 10 gambar. Nek sing album A urung marem, tak golek album B sing 210.000 iki koyo ngopo? Langsung. Nah, iki sing seneng wayang wayang Superman, wayang Batman iki. Ya, iki. Terus iki komplit banget sing 350.000 mudhun. Lah, nek sing 400.000 munggah langsung wae tekok ning admine. Ngene. Lah, nek bingung iki iso kirim pesan biasa iki lho. Apa tekan tombol kembali iki klik. Nah, iki wis langsung wae tekok ning klik Mas panggung wayang utawa Mas Bayu dan sebagainya. Kula arep tekok wayang sing rego 400 munggah. Nah, sing 350.000 mudhun wis ning profil wisan gampang banget saiki. Ya.